jagongan sore-sore kok mayir ya hawane semriwing. Wah, kenjuk duwite rupa iring sopo. Nono uang belas padahal duwite tak didum-dum ring punakane kuwe. Klosone, kloso. Kenek mas bakul kloso mesti ono ndak nak tak durupi duwite. Mas. Piye, Mbak? Adu kloso. Rene tak omongi. Yo, Mbak, tak rono. Wah, lumayan ki oleh pelanggan cici. Rene mas, jagong-jagong kene sik gletake klosone mesak itu samang pel mau kesayang mesti. Pancen saya tenan, Mbak. Ngene iki rekosone wong golek duit. Bang arek tuku kloso to? Ora mas, nyung meng arek urup duit ki yen nak menawa peyangke ono. Alah, tak kira arek tuku nu saya rene. Ono nek meng arek urup duit ki. Nek ono nyong urup duit 100.000. Ono nek meng 100.000 ki. Sik ya tak cekake. Nyake. Loh, priye to mas kok dadi 5.000 ke? Nggo nyonge duite 100.000. Jarene bang urup duit, harus tak durupi to. Maksude ke to mas, duit 100.000 ke durupi 20 wang 5 apa 10.000 ning 10. Priye to Mbak nyong ra mudeng. Angene wae nek ra mudeng ke duite nggo nyong sing 100.000 pecahake. Oh, ngono to. Priye to tak banting kok ora pecah? Kira pecah Mbak yu njuk priye? Ora kono angkuwe maksude. Jan bakul kok ra mudeng-mudengang. Sak pas nak klosone ra payu kono duite pek wae pek.